sinegek ingkang amur wekam menika ingkang dipun wastani gegempalaning crita rikatip wong pondho sinebataken menika pertapan wukir kijikan ya wukir kijikan wonten ing sak ngandhaping wukir rata to sinten to ingkang kinarya apa sering pertapan wukir kijikan peparep sang Bagawan Kanuraga merupakan denawa utawi jalma ingkang boten kanten-kantenan rupine bathuk ngono sirah gekol irung blengker mripate kero brengos topros lambe tipis siunge mingis dodo manuk sikile jinjit pun wastani suku gapik asmane ing mriku kawontenaning Raden Angkawijaya ingkang rikala semanten sampun ngenggalaken lumampah bebasan tiak laga ayangan sampun kancik wonten ing pertapan wukir kijikan lo ana dayo tanane Gusti matur kasuwun dene petonganipun Gusti kula menika sampun nepi wonten ing wukir kijikan nika Gusti ger pungkasanipun tasih wonten jalma menungsa tasih wonten sanatriya ingkang kersa munggah ing wukir kijikan menika Gusti mangku dhisik aku melu takon sanatriya kodening seliraning sumengko nganti munggah ana pertapan wukir kijikan kini jajal si matur kanthi terwaca sapa kang dadi dasa namamu Angkawijaya wah kaenak apa coba mbok ya
Ayo balik, ayo balik. Ayo balik. Kon balik wong yene kae tutuk kon balik ya apa. Iku mang ature Mbah Abiyasa. Ature Mbah Abiyasa iku awak dhewe dikongkon munggah ukir pijikan ayo. Lah yo iki ukir pijikan aku durung. Diarani pertapan. Diarani pertapan. Iku sing mengku ya suwijining begawan lah ya pendhita nang pendhita. Duduk wong gambare kaya ngene iki lah ya. Luwe-luwe maneh, luwe-luwe maneh. Mbok aku iki gak seneng wong nyongklok-nyongklok. Kon iku arek apa aja. Ya wis ben talakapi kananing jomblo yo ngono iku anjene. Kalau ngidul iku nek gak ngenyek karo sepadha padaning kita ngono yo gak enak wong anjene. Jomblo iku kanane wong dugal iku warisan lah yo ngono kak. Nggih. Nggih, Mbak, nggih kados putih. Nuwun kasinggihan dawuh Sang Ayogi. Saderengipun ingkang putra ngaturaken ngabekti mugi kunjuk wonten ing Sandapada Sang Ayogi. Iya nggih. Gak tampa kanthi bunga ora liwat puja pangestawanane. Wong kaya aku ya tampanono satriya. Nuwun kasinggihan dawuh sampun kula cadhong tangan kekalih mugi dadosaken jimat ingkang langkung paripi. Kula nggih wonten niku wau ngaturaken ngabekti. Mugi kunjung wonten ing Sandapada. Ya tapi ya tak tampa ora liwat pangestuku ya uga tampanono. Nggih kula cadhong tangan kalih mugi dadosaken jimat. Kula mitunggal niku wau banen ngoten. Jomblo iya. Dak tampa ora liwat puja pangestuku ya tampanono jomblo. Nggih. Sampun kula cadhong dadosaken jimat. Angka wijaya nuwun kasinggihan dawuh Sang Ayogi. Perlune munggah ana wukir kijikan kene sejajal. Jarwanono wong kaya aku iki angka wijaya nuwun kasinggihan dawuh. Sang wiku kawontenanipun ingkang putra menika ngantos sumangka minggah wonten ing wukir kijikan menika sejatosipun nuwun keterangan tumrap kawontenaning sisik melik ing kasatriyan Madukara ing negari Ngamarta awit yang sepuh kula menika ingkang winastan panengah Pandhawa menika sampun petanganipun 3 sasi tan wonten kabar usananipun bebasanipun muntik utawi lunga tanpa pamit Sang Ayogi menawi paduka kersa medharaken sisik melik menika pun ingkang putra nuwun agunging panuwun. Angka wijaya nggih. Ngene ya. Tumrap kananing wong atuwamu wis aja kuwatir. Aja kuwatir ora yo ketemu dhewe ya. Ning bakune wong urip ana alam donya iki kudu yaiku ndedepi urip lan penguripan iki srana ati sing legawa. Lila legawa iku angka loro jeneng sira iku ya kudu duweni watek
watek wani tegese wani tumindak dedepi bebener saiki wis bener goleki wong atuamu sing diarani Arya Janaka lan ngono ah tuane Angga Wijaya iki pun kasinggihan kawula bab perkara iku ora apa-apa engko tak dudono wong aku iki ero iku kanane si Janaka tupi kananing jeneng sira mandheka sawetara perlu kanthi banget aku yaiku menehi keterangan tumrap kananing yaiku lelakon-lelakon sing bakal mbok ayahi ana negara Ngamarta tumrap kananing perkara iki lho nganti Janaka muntik utawa lunga tanpa pamit kek dinapa si kananing perkara iku ora ana dalan metune utawa ora ana pungkasane inggih boten ya pancen tetep ana dalane lah ya mergo apa Angga Wijaya ya kon tak kandhani tak critani anane wong urip iku wis dititano ana alam donya iki kanthi sastra kaya biyen mula iku wis ana sing kandha kananing sastra iku lho rikala sastra iku durung wujud tulisan iki wis ana mula nganti titane ana Martapada sing diarani manungsa iku nanti nglakoni urip lan penguripan sing kaya ngene warnane bebacane mergo iku biyen wis ana unine Hanacara kok nek diwaca ping 5 Hanacara tegese ana mutusan utawa ana caraka layang wujude apa caraka iki wujude ya menungso iki sing diarani lanang lan wadon Kutan kula ketemu bapakmu ngono nek mari kadone nun kasinggihan taun lah kanan iki menawa diwaca ping 5 sastra iki murine ana caraka tegese ana caraka utawa ana putusan banjur diwaca 5 maneh munine Data Sawala Data Sawala iku tegese Data iku datang Sawala iku selak mulake wong pinter-pinter diganti Data Suwala jare ning duta perang kula jare ya pinyatane gak ana tembung iku gak ana sing ana tembung yaiku Data Sawala utawa Data Sawala tegese ora bisa selak nek wis ditano ana alam donya iki wujude manungsa ora bisa selak iso selak gak iso ngerai lakon gak iso kudu tetep kok ambah kudu tetep mbok lakoni lah sembono uga wong yen arani caraka utawa manungsa iku mah lah nek ana wong lanang ketemu wong wadon yo gak bisa selak lah yo ngono sih banjur ngene padha jayanya padha kuwate padha karepe nah nek wis wong lanang ketemu karo wong wedok padha karepe kok wijaya nek wis padha karepe moga batama moga iku mangka gegambaraning batama
bentangno utawa digelarno. Gelare apa jagat raya sak isine iki kanggo manungsa kari gelem lakoni apa ora. Mulane ana perkara kananing tuladaning wong atuwamu muntik saka negara iku cukup diwaca papat. Apa unine ana cara. Ana perkara kudu ana carane kanggo mungkasi perkara. Banjur apa bunine kodha tasa. Tegesing kodha tasa iku kudu tansah. Tegesing kudu tetep terus menerus. Banjur muni wala padha mulang sak tataning bareng-bareng padha iku bareng-bareng. Daya nyomo kekuataning nyomo utawa padha lho ya. Gobotama gegambaraning Gobotama gambaraning bab utawa perkara bakal digelarno. Mula kudune laku balik mata boga. Yen diwaca 5 mata boga mo olan mata iku ngolah. Boga mo pangan. Mo momot. Dadi sing diolah pangane mlebu metune ana kene iki lho sing diolah. Lah ing kono apa Wijaya jeneng sirongku bakal ketemu karo perkara bisa mungkasi ngata boga manyayaja. Nek diwaca papat nek diwaca 5 ngata boga nyaya jodoko. Yo maksude iya iku sanggup jodoko aja padha takon. Ilmu iku kelakone kanthi laku lekasing kelawan kas tegesing kas ngantosani. Dadi nek wis tumindak nyaya jodoko ilmu iku lakonana aja kok waca bolak-balik aja kok bahas ing kudu dilakoni. Ben ketemu lawa satada lawang sak tataning dumadi. Iku saka Karacana yaiku saka rencananing iku Gusti Kang Amungku. Apa Wijaya pun kasinggihan dawuh Sang Ayogi. Semenipun bapa aku kok kudu ngakoni anak ae karo ini kan aku nek ketemu wong bagus omane jejeg ono kadang iku ganteng rupane tapi oleh ngombe iki yo nyanto beto ae nyanto aku nek nyanto Wijaya pun kasinggihan kawit rehning kananing kasatriyan Madukara ya negara Ngamarta iku ana perkara. Lah jeneng sira iku wis munggah ana ratamu, wis munggah ana mukir cijikan kene lak wis ngono lho. Maksude ku lak wis mlaku gak meneng ae ya. Lah iku kok mestine ana dalan kudune lho. Mula sik sawetara lho. Terus saka rumangsaku kok rada urus arek iki rek. Kudu mlebu dhisik kon sarap-sarapan kuwi. Mergo iki jam iki ana dayoh iki. Mlebu domblok nek kudu arep pangan kuwi mlebu. Wong nggih. Kula niki apik mangan ngono iki. Pendeke wae. Ya kapi semar wae. Nggih, kula nggih.
menawi kados mekaten ingkang praktek Nalendra Bathara Trisna Biyu Prabu Sawetara gelem sang ayogi menehi pangapura marang wong kaya aku awit aku munggah ana madyaning mungkin yo gembok pertapan iki tanpa nganggo yaiku kirata basa utawa krama basa marang jeneng sira sampeyan jajal mbok menawa oleh takon iki kena den arani pertapan mbok menawa iki pertapan apa lan sapa kang dadi peparape sang ayogi kok nganti ana kawan ngamarta iki ana kene lho dayane ratu nggih menawi kados mekaten sinuwun menawi kersa panjenengan inggih paring kula gung ing pangaksami dene kananing pertapan nika dipun wastani pertapan Wukir Kijian. Lah dene kula menika peparap Begawan Kanuraga. Begawan Kanuraga. Kasinggihan dawuh. Lah dene panjenengan menika menawi niti busana busananing miwah kawontenaning ules panjenengan nika menawi boten sisik panjenengan nika ingkang kenging dipun wastani Sri Nalendra Bathara Trisna ora sisik sumendang pinarasa sewu yo aku iki Bathara Trisna lah ngantos sumengko minggah wonten ing Wukir Kijian nika darbe wigatos napa singgur iki yo
Sang Ayogi Tapi Semar lan uga Bagong ya. Nggih, Gen, kula ngaturaken Gusti. Kula nggih tunalin. Rikoman karo sapa kula ana kene. Kula kalih Ndara Angkawijaya. Lah putraku Angkawijaya niki wonten lebet menika sarapan. Oh iya, nek kaya ngono ya Kaki. Sik rungokno aku tak crita. Aku tak crita marang Sang Begawan Kanuraga. Iki pergono gandeng rentengi karo rika barang. Sang Ayogi nuwun kasinggihan dawuh sinuwun. Kene ya. Dek Guru negaraning para kadangku Pandhawa. Jonganarta negara. Iku dipunggahi perang karo dening suwijining begawan kang ngaku peparab begawan Ismungkara lan cantrike rong perkara. Kaya-kaya kadangku Pandhawa iku ora bisa mentas utawa mimpang karo dening begawan Ismungkara. Oh, dulurku sing diarani Werkudara iku kang mawut ana ndi aku ya durung weruh. Luwih-luwih kadangku enom Arya Janaka panenggak ing panengah Pandhawa iku suwe ora mulih. Lah dene sing dikarepno karo dening begawan Ismungkara iku ora ana maneh-maneh. Namung yaiku adhiku Bratajaya. Dadi Ngamarta diunggahi perang para putraku Pandhawa lan para kadangku Pandhawa. Iku ora ana sing bisa mimpang. Putraku Pandhawa klebu Gatotkaca, Antarja sak pinunggalane. Iku ora bisa mimpang. Dadi saiki kasunyatane negara Ngamarta iku ana perang den arani perang undur-undur. Lah botone aku nganti tekan kene sepisan aku njaluk bantu pitulung marang begawan Kanuraga mbok menawa bisa nyernakno kliliping negara Ngamarta. Engko njaluk ganjaran apa tak wenehi kananing begawan Kanuraga. Mangki-mangki sinuwun menawi paduka nyuwun bantu pitulung dhateng kula menika. Lajeng ganjaranipun kula napa umpami kula saged nyirnakaken begawan Ismungkara. Jeneng sira njaluk ganjaran apa bakal tak wenehi. Ngene mangken. Kekaitan atiku wis kaenak. Wong durung tapak durung tindak. Oleh medar kaya dalang. Oleh nuturi wong kaya kiai. Dong-dongane tulung ya njaluk ganjaran. Ya bener. Oleh nikah gak matuk reang joble. Kon menengahi joble. Kon menengahi kon gak ngerti kok. Gak ngerti apane. Kaki Semar kaya apa kira-kira? Lah nggih, mboten napa-napa pun. Nulungaken mawon. Mboten kurunga bojone ya gak tau mulih ae. Ya wis nek kaya ngono. Begawan Kanuraga, lamun jeneng sira bisa nyernakno kliliping negara Ngamarta tak ganjar adiku Bratajaya. Lah menawi kados mekaten inggih kula sabu. Waton kula dipun ganjar Bratajaya. Ya tak ganjar adiku Bratajaya. Ning kula badhe nyuwun srana. Sranane ngapa maneh? Jomblong iku lho. Kula damel srana jomblong.
digawe tumbal wah korek kene wong kok digawe tumbal gak jomblo ora nek tak gawe tumbal rene kon tak dandani wong nggih punang ya jomblo wong nggih lajeng kados pundi niki Pak wis menapa jomblo kono aja ambrokan ya gedene 10 menit menae. Wah ya modal lho. Wong dikongkon gambekan 10 menit ya modal. Lah wong utawi urip kan. Iya. Jomblo ya. Menengo sawetara ningno ciptaku jomblo. Oh iya. Meneng ciptaning Sang Bagong ya jomblo itu sesarengan lawan heningi ciptaning Sang Begawan Kanuraga kaya-kaya mandi sabdaning Sang Begawan Kanuraga Bagong ya jomblo den sebul pilingane ambal kaping 3 ikal sipating Bagong jomblo itu wujud ni Dewi Bratajaya piyu dikembeni kaya ngene iki lho kan. Nggo kira-kira aku dikongkon ngomong sing ya apa. Lah wong swaraku ya kaya ngene lho. Lho iya kari siji jomblo ya. Kari siji sing durung jomblo. Wong iki Mbah napa, Pak? Suaramu lho. Pundi mun kasinggihan dawuh menawi kados nyekaten Mbah kula badhe kados pundi Mbah? Lho Bratajaya iku gak basa jomblo. Lho gak oleh basa. Ya iya wong Bratajaya kok basa. Lah niki karepe Mbah kados pundi kula iki? Bratajaya jomblo nggawe jeneng Bratajaya kemanana Begawan Iswara tak awak-awake teko buri
Prawoso are rantang nang brang wetan sunare cahyane yo kanca kumanda Lapis kuntul baris Mata barapa Lapis kuntul baris Dewa jagat yang binatara ya dewa ya Bathara ora sisik ing Pandulu ya iki Dewi Bratajaya Bratajaya iki pun kakang Begawan Ismungkara Bratajaya Kakang Begawan jangan koro lho kok jangan karo Ismungkara Kakang Begawan Ismungkara Nah, dadi petongane jeneng sira Bratajaya wis gelem ya. Dadi garwa-garwanipun Kakang Begawan Ismungkara. iya yen kaya ngono tinimbangane nganggur wong bojoku gak tau mulih iya wis nek kaya ngono kakang aku melok rika Gelem ya melok aku Bratajaya. iya aku gelem Wah, nek kaya ngono tak pondok cemut tak bopong ana ing pertapan Gua Siluman. Bratajaya kakang jangan koro kakang jangan koro Begawan jangan koro aku Bratajaya wah keparat ateni lho Wah
jomblo katane. Wani ngeceh pirang gawe ngaluni Begawan Ismungkara. Lah iki aku ketemun karo dening wong sing amit-amit jabang bayi. Diarani buta, kaya dudu buta diarani manungsa kaya dudu manungsa. Bertongkong aja mbok alang-alangi wong kaya aku minggir. Ndak bojone kananing Bagong to jomblo. Ndak pakanane kananing jomblo. Bisa kon mateni jomblo iki nek bisa nyempal baune Begawan Kanuraga. Ilah dialah. Nemping loro nggenggang pati mungsu wong kaya aku. Wah, wong bosen mangan woh dami kinukus tak kira. Ingkang sampun dipun larak lawan Begawan Ismungkara cinandak sirabetna watu gilang ketatap jempining wina nata jati ingkang ketutu Subangruyu biak sumping gajah uling udar bebrekesi ical sipating Begawan Kanuraga sejatining satriya panengah Pandhawa ya Arya Janaka. Thank you.
pisah karo Benggaram mang critane ya apa sih Jawa. Mulane Angka Wijaya kok dikongkon mlebu mulai mang. Turu lah ira-ira iku gak metu maneh ya. Perang ingkang rayi ngaturaken ngabekti mugi kunjuk wonten ing sandhap pepodo perang. Ya Yayi Pak Topo ra liwat puja pangestu iku ya uga tampan. Dadi ana perkara lho ya kaya ngene Yayi Reduna iku. Kudune lak yo dipungkasi lan perkara iki. Inggih srana kula mungkasi perkara inggih menika perang. Banjur kananing upama lho ya upama. Iki Begawan Ismengkara iki sapa kira-kira? Menika ya ya. Menika sejatosipun Begawan Ismengkara ingkang saged ngumerepi sanadira ingkang wonten ing Tlaga Tirta Kacarasa ingkang wonten ing saklere Bukir Pijikan menika. Wonten sanatriya ingkang mertapi ing Sendang Tirta Kacarasa wonten ing saklere Bukir Pijikan. Nek kaya ngono Yayi dodonipun Kakang ben kanane perkara iki enggal-enggal rampung ya.
iki Nalendra Bathara Krisna sing prakteng. Dewa jagat yang binatara ya dewa ya Bathara. Wah yalah. Ana Daya Ratu lan uga Sanatriya sak Panakawane. Ana perlu apa? Nalendra Bathara Krisna nganti adoh-adoh tekan Sendang Tirta Kacarasa kene. Kene ya. Sejajal menawa jeneng sira bisa ya iku nulungi marang wong kaya aku. Ku bisa durunge sing aku njaluk katerangan mbok menawa sudi den wastani jeneng sira iki sapa kang dadi dasa namane. Yo Nalendra Bathara Krisna menawa Nalendra Bathara Krisna durung edhep marang wong kaya aku kena den arani Bambang Ismuladom. Bambang Ismuladom. Iya. Bambang iku Sanatriya, Ismu iku asma utawa jeneng, Adom iku kaya dening babakan kang agung kang gedhe. Apik oleh gawe jeneng. Bambang Ismuladom aja neparang Nalendra Bathara Krisna wong tapa wong tapak utawa wong tindak iku umpama dijaluki tulung ayo gelem umpama dijaluki tulung marang wong kaya aku kanggo kepentinganing negara Ngamarta kersa ya apa sing kudu tak lakoni Bathara Krisna ana suwijining begawan kang mbagugup mutalaton nalisir saka bebener ana ing negara Ngamarta jajal sih dedep ana begawan iki kok kaya-kaya dulurku kabeh lan uga putra-putraku kabeh ora ana sing timpang satriya nek kaya ngene yo tak dedepake kalah begawan sing nalisir saka yang binatara ya dewa ya Bathara mari wong ala sing ditukno mrene iki ana Jaka Kumalakara kaya-kaya durung ilang pupuk lempuyange ditukno ana alun-alun Ngamarta kene kisana Sanatriya matur sapa kang dadi dasa namamu aku Bambang Ismuladom Bambang Ismuladom perlu ngerangket begawan Ismukara balekno nang jangkamu keparap wani karo aku ngemping loro genjang pati kon
Begawan Ismupara cinandak dening Bambang Ismuladon den sebetno atu gilang ketatap jempining wina miyak sumping gajauling udar bebrengkesi ical sipating Begawan Ismupara sejatining pendeta Kendali Sada ngamuk wonten madyaning alun-alun. Ismuladon den rangsang lawan Bagawan Kapiwara nyoto jati kang tetulu Subangruyu ketatap watu gilang miyak sumping gajauli sejatote satriya Jodipati. Thank you.
Wanara ya Dewa ya Bathara. Kok kalah dhisik Sena iki ya apa critane karo iki? Wah, cerita kakakku. Sak kelebatan aku roh nek Begawan wis mungkara iku. Kakangku Anoman. Mula bareng aku dipetak nganggo aji petak gelap sayata lan uga aji anjang kumayang jleteng kakakku Yamon Yamin oleh ku meguru nang bapakku Bathara Bayu iku gak ono ilmu sing kaya ngono iku gak ono ringkananing dulurku Kadang Bayu yo Anoman Handayapati kok nganti duweni ngelmu sing kaya ngono iku gak ketemu nalar. Hah? Kakang Semar? Nggih, iki tanggungan Rika iki tanggungan Rika. Menawi kados mekaten nggih, kula sing tanggung jawab. Kang becik ketete ala kawis kono becik ayo terus Gilang sepatu gilang iki opo diralawa mari pulang bersama-sama mari pulang masih tahu leno jam 5 kate lapo. Begawan Kapiwara den dulu nglawan Semar Badranaya. Dene ing mlebeting Begawan Kapiwara menika sinebabaken jati ingkang ketulusuban rul. Pramila Ki Lurah Semar Badranaya ngracut ragane lumebeng wonten ing jasating Begawan Kapiwara. Ing mriku pinanggih kelawan ratuning Buddha Rencana miwah Bathara Kala. Ninip Permoni lan Bathara Kala den tundung kelawan Kapi Semar Badranaya wangsul wonten ing Gandang Manguri.
iso kaya ngono kok iki apa ya Anoman? Anoman. Nuwunku ing pangsami sing. Kula bukaning ya apa? Ngeten, Den. Niki wau asal bukanipun nggih. Anoman menika nindakaken semedi cipta tapa brata nanging tanpa sesuci. Ugi tanpa wonten sandingan lan sapinunggalane. Ingkang dipun wastani uba ramping mboten wonten. Dadi mriku natapi utawi ngedhuk-ngedhukna kadigdayane sangka wong semedi cipta wong sing gelem racut sukmane kepingin banget tinemu kelawan yaiku Gusti niku kudu gawe awer-awer siji sesuci loro sandingan kudu ana. Lah ini nek gak ono apa-apane banjur kelebonan barang-barang sing gak genah niku ya apa? Menawi kathah mekaten nggih Kyai Semar pun kula nyuwun gung ing pangaksane. Nek kaya ngono kaki ayo enggal-enggal bali ana ing Ngamarta negara mah mendane senenge yayi kita.
kaya Bathara kanggane doyan jam 5 mongko Dek maksa ae jam 4 Yayi sinuwun nuwun kasinggihan dawuh Perak kados-kados kula saha para kadang kula Pandhawa sampun paripurna anggenipun nglampahi lelampahan dalu menika ya nuwun kasinggihan dawuh Perak namudya napa ingkang sampun dipun lampahi kelawan para kadang kula Pandhawa ingkang miwilanipun saking abdi kinasih kula Begawan Kapiwara ingkang duk rikala semanten sisip sembir bebasane salatipun nanging dadi nang gedene mula monggo dipun imut-imut tinggalane para leluhur ingkang dipun wastani tradisi menika kedadipun jadi wontenipun budaya Jawa ingkang arupi sandingan lan sapinunggalanipun menika boten ngapur sedaya menika wonten karepe wonten tujuane nuwun kasinggihan dawuh Perak nggih menawi kados mekaten kados para Jawata sampun paring kanugrahan dumateng negari Ngamarta sineksenan dinten 7 kenan gangsal sasi taun kelawan windu ugi sineksenan geter pater suket gegodhongan rampung sabdaning Sang Bathara Tresna kaya-kaya dewa ngandhapaken pertanda dumateng negari Ngamarta kula ingkang winastan dalang Pandhabuwana ngaturi ingkang sinebabaken kaki danyang Nyai Danyang cikal bakal kang akal bakal dusun Lijo niki panggenan supados wangsul wonten ing papan panggenanipun piyambak-piyambak kanthi njulung rahayu teguh widodo wicaksana kalis nirsambikala Suradira jaya ningrat lebur dening pangastuti